dhewe tegese sura kuwi apa tegese sura kuwi wani tumrape wong Jawa kuwi wani ngetus raga gagangake nganggo prihatin oh ngono ya mak iya dadi sasi sura ngene iki nek kapercane wong Jawa ora kena kanggo empuh supitan utawa mantu oh ngono ya mak iya tur kabeh iki dibagi ana kapercayaan kok ngono mak kabeh iki dibagi ana kapercayaan oh lah iya sing percaya wong nyatane kasih padha percaya kok ora wani merak sasi sura kanggo luwe-luwe galenganing taun oh ngono ya mak sing dimaksud galenganing taun kuwi apa galenganing taun kuwi iki tanggal 1 Sura ana ing dina Selasa oh ana ing dina Selasa iya nek ora kelu susah Selasa lagi kok ya oh Selasa lagi malah kuwi galenganing taun nek kapersane wong Jawa dina kuwi ora diparingake kanggo apa-apa oh ngono ya mak luwene kanggo padha nganake ewo mantu suwitan lan liya-liyane ngono ya mak iya aku dadi wong Jawa aku percaya karo ngono kuwi mak percaya kena ora ya ora apa-apa wong iki sing padha nindakake iki ya khususe wong Jawa wae oh ngono ya mak iya monggo bengi iki yo mesti padha ben-benteng oh ngono mak kuwi tradisine katon ke jaman biyen kaya ngono kuwi oh iya pancen bener mak ngono kuwi lah iki acara bersih dusun patang bedukuan ya muga-muga sampun mulai awake dhewe kabeh warga ing patang bedukuan iki kasih kula saka Trimala kasih kula saka Budha rencana kabeh mangke marang karayot apa sing bisa dia bisa tumeka sing dicipta bisa dumadi amin sing padha ndake among tani tanduran ora katara omong subur makmur gemah malo sinami sing padha ndake usaha kowe diparing lancar usahane sing padha dagang laris dagange badine akeh sing ngasta apa pegawe ya kuwi mau enggal mundhak pangkate mundhak bayare amin ya mak amin kabeh diparingi slamet kabeh warga ajemayem tentrem kalista rubito apa wae amin iki dijubungi karo swasana dan iki kagungan kersa bersih dusun utawa bersih desa lagune bersih desa kudu ganti wingi wis bersih desa kok bersih desa meneh lagune apa Mas sing ngetokke marang kerukunan keguyuban ya kuwi gugur gunung oh gugur gunung ya Mak iya rungokno
warga Nagono ya iya cocok karo swasana cocok karo swasana iki monggo ana pamulutan pamulutane apa diwaca kok dipinangkani nek iso oh iya iki ngesake Nyida Besari karo eling-eling Banyumasan ngatur Mbah Miskinem Heri Subroto oh Mbah Miskinem Heri Subroto ingkang nembe gerah oh akinandhan gerah kono mak iya ya muga-muga diparingi sehat amin saking Anjar Nugroho grup Dono Bugono Boyoti caosi mak Nyida Besari karo eling-eling Banyumasan kok dicaosi kok iki sindene ana 5 kuwi sapa wae ya ben kenalan dhewe-dhewe bae kok ndak kleru aku kenake iki saka tengen Purwono kae Gendalu Pak. Gendalu. Derek di tepangan nanti kula Okta. Oh, Nggih. Saka ngendi? Saking Bambang Lipuro Bambang Bantul. Lipuro Bantul. Asli Bambang Lipuro Bantul. Asli. Isi sekolah? Sampun lulus. Wis lulus, lulusan apa? Pendidikan seni pertunjukan. Pendidikan seni pertunjukan. Wah. Joget nanggon konser lah mertunjuk ini joget ya mak iya bisa seneng tapi nanggon konser ya mak iya wah ini pancen apa-apa iso maskot Pak apa? Maskot nanti kau iwak maskot gue nek mancing nang kolam gede dhewe jenenge maskot lho iwak sing paling oleh gede dhewe kuwi maskote ngono kuwi ngono maskot ya syukur nek wis rampung nek kuliah berarti wis duwe titel ya nggih titelnya apa SPD Pak SPD SPD iki apa sarjana perairan daerah kowe tukang ngeleke banyu ngono ngono mancing iki SPD iki sarjana pendidikan mati lah Pak APD ini mati dan sarjana pendidikan ya nak? Nggih. Syukur ya. Wih, pemelu Pak Mati ya gue nih. Malu teng pundi? Nek latihan nembang kalau kayak mesti cepet iso. Latihan nyindir ora mesti cepet iso. Lah pripun? Merebak apik gendar ya apik ya. Dolan dono latihan nyinden nganggo gender nganggo rebab ning yo kuwi engko terus tinggal turu kowe lah kok wong ngantukan soalnya ya terus kiwane sapa Wilu Jengdalu Pak Dalang. Gosek lagi ngopi ya mau. Oh nggih. Diulangi. Dalane. Nggih. Nggih Wilu Jengdalu. Wilu Jengdalu. Nggih nderek pitepangan nami kula Anis Sitoresmi. Anis Sitoresmi. Nggih. Saka ngendi? Saking Bumirejo Lenda. Oh, Bumirejo putra daerah kena. Putra daerah ya Maya. Cita sambatan kowe engko bengi. Aduh, lah kok ngoten to, Pak? Lah nang dhewe kok kan bayar rasuti aku. Aduh, jan. Kleru niki wong kula berarti. Nang kene iki nyumbang swara, nyumbang kepinteran karo marga kene iki dadi aja arep-arep babagan kaya ngono kuwi. Ngono. Oh, nggih. Jenengan ngoten to, Pak berarti. Sapa? Jenengan. Aku ora yo wong ndi. Pundi? Toyan. Toyan kono. Oke, kan sami-sami kulon progo to, Pak. Ayo
akeh beda-beda wilayahe. Oke. Kapane wone wates wi kan lendah to. Nah iki yo kuwi. Kowe oleh nganu kowe cil oleh potongan cil kowe cil. Oke, Pak Kancil seneng loh, Pak. Seneng banget kuwi pancen juru motok kayak Pak kowe cil. Jogja. Juru motor apa Pak Juru Kancil? motok. Nggih matur nuwun nggih Pak Nis nggih. Wah, nggih Pak nggih. Diwangi-wangi nyambut gawe nggih Pak nggih. Nggih, Pak. Ampun kagungan garwa. Single. Oh, wis aku nyumbang kok. Oh. Kalau kita nek jenengan kesupen ya, Pak. Lah, aku nyumbang piro-piro aku kelingan kok. Aduh. Aduh, diling-iling iki berarti iso. Gawan induk 5 kaya apa piye? Motor gak iso Gawan ya, induk Pak. bebek 5 karo apa kae karo tempe mentah kae lho ning gawane kowe iki. Piro? Ora iso limit temen tipis. Aku ki nek nyumbang ning kanca 500 paling ora ki. Kok kalih kula mboten semoten, Pak? Piye? Piye nih? Kok kalih kula mboten 500? Rasa buka wadi kowe, iki rahasia. Aku iki tau gawe ampuh-ampuh aku kok malah iki muni. Oh, nggih, nggih. Nah iya. Wis katene putra. Dereng. Ulung ya to. Dereng dados ya, Pak. Urung dadi. Nggih, dereng dados. Pun damel yen dereng dados. Sampun damel dari dados. Nggih. Wis nganu ming urung bae, ming urung bae. Nggih, dereng dados. Nggih. Mulane nek arep gawe iki berdoa sithik. Doane napa, Pak? Dungane ono dungane. Takon arep Pak Kyai. Oh, dan jenengan kertas mboten? Sapa? Dan doane kertas mboten? Aku. Nggih. Aku berdoa yo wae. Doane napa to, Pak? Lah aku ora mau ngomong nek ku tak tok nggo doaku. Wah, kan kula ben Aku soalnya mandi, soalnya sekali cas jadi. Wah, berarti anu Pak niku mandi top share. Mandi top cer juga. Waduh. Yo cocok yo cangkeme ora. Bener kuwi lah. Nggih. Enggal diparing omongan nggih. Ya amin, matur nuwun ya Pak. Pangestune. Dadi bocah sing apa jenenge diguna untuk nape keluarga. Amin. Sesuk duwe anak. Amin. Diguna untuk nape nusulan bangsa. Sesuk nek dia anakmu maksudnya dudu kowe. Nggih. Nggih, Pak. Wis pirang tahun lho njanaki ya kuwi ketoke suwe banget ya ngomasakane. Nembe kalih tahun jane, Pak. Nembe kalih tahun. Nggih. Wah, jan isuwen jan iki. Nggih, liyane niku sesasi langsung ya, Pak. Sapa? Sesasi. Nek kudune ya langsung. Nggih, langsung. Sik gangsal bulan terus pun gadah anak nggih santen. Ayo, saur ki maneh dadi duwe anak wis ana. Nggih, wonten. Jenenge wong buruk ya ngono kuwi ora apik kaya ngono kuwi. Matur nuwun nggih, Mbak nggih. Nggih, matur nuwun, Pak. Saiki kiwane lho. Nggih, sugeng dalu. Sugeng Padahal dalu. derek nepangaken kula Endah Wasita. Lepu kira sapa? Halo, Lepu kira aku. boten. Aku wis ngerti kok. Oh, pun kenal. Lepu kira sing padha prisani. Nggih, Endah Wasita Ningrum masih saning ro saka ngendi? saking minggir Sleman. Minggir Sleman. Yes, kok minggir Sleman no, minggir Sleman. Heeh. Kok minggir Sleman. Wah, suarane luar biasa. Baik suarane. Wah, iya. Biasa di luar. Kan mau diwalik, Pak. Nah, ya di Bali ya kan wong sing kejron pikirane kok ada beda makna kok ya gitu. Seko minggir Sleman Mbak Endah, wah suwe ra ketemu aku. Nggih, Pak. Kula pun kangen kalian panjenengan. Dengan ragu. Kangen karo wayangan maksudnya. Nah iya. Kan ngero duwite barang kok ya. Nggih. Nek ngono urusan ngono aku sampe urusan tak pas karo admin. Jadi semua rombongan kuwi ono admine. Oh, Ono sing mantap. ngatur dhewe ora aku sing nulung kuwi ora ning ono admine.
Kene ana jenenge apine. Nggih, mula kok saiki apik. Heh. Ana jenenge kene apine. Kowe pengen ngerti jenenge ora? Sinten? Cukong Cil. Cukong Cil, tegese napa niku, Pak? Ayo Cukong ki bos. Oh. Cil ki kancil. Jadi bosnya kancil. Nggih, matur nuwun nggih, Pak nggih. Nggih. Bukan ambil uang, saya wis tau duit ora ambil uang. Duet. Lagune apa jenenge? Cinta tak terpisahkan. Bajing loncat. Kula sing loncat jenengan nganu ora sida. Aku bajingan itu kowe. Mboten lho, Pak. Aku mah ngeloncati kowe ora masalah aku. Ora apa-apa. Dadi bajingan siji ora apa-apa, seneng iso ngeloncati. Matur nuwun nggih, Pak nggih. Nggih, sami-sami. Terus gimana apa? Wis dalu. Oke. Derek tepang. Nami kula Saraswati. Saraswati. Saking pundi Mbak Saras? Saking Mangunan Belimu. Mangunan Belimu. Nggih. Aku aduh teman. Dudu Babang Limu ta? Riyan niku Babang Lipro. Mbok aja ganas-ganas iki. Santai wae. Nggih, terus kula ditundung. Digondol wong kono lho. Ya ora digondol, Pak. Ya apa? Ora digondol ta Pak? Kula sak ngintil. Apa sing gondol kowe apa? Ya ora. Wale kaya. Sing Delingo Mangunan. Mangunan. Wah, penggemar yoga aku. Sinten? Aku iki Kosok ora? menang. Wah, penggemar Mbak Saras kuwi. Kuwi mboten sanggale-gale, Pak. Aku ngerti kau. Wong Sleman ku nganti apa jenenge kebencet karo suarane ku ana nganti ketonten. Warang ya apik to ya rupane ya. Ayu ya lah. Lah iya. Ya sudah iki ngono kuwi kaya ayu rupane. Warane tur ya apik lah iya. Saiki sing digoleki sing padha benesane iki ngono kuwi ayu rupane suarane apik. Sing kala dhewe sapa? Selamat malam, Bapak. Selamat malam. Nggih, nderek nepangaken Gladi Wano. Nami kula Cita. Cita Nggih. saking pundi? Saking Purworejo. Purworejo ne? Bagelen, Pak. Bagelene kecamatan nggih. Nggih, kecamatan. Desane Desane Kemanukan, Pak. Kemanukan. Oh. Cerake Bokongan niku. Oh, Cerak Bokongan. Jejer keletan kali kalen cilik. Jejere ngendi? Jejere napa? Bokongan? Jejere Bokongan niku Gutilan, Pak. Oh, Mudilan. Terus Jejere. cerake melih niku Pelipir. Oke, ya kok jenenge ora jelas-jelas kaya ngono. Ya rada ngetan ning rada adoh meneh. Kuwi gawok. Bablas yojo kentungan kan. Iki senane mancing-mancing kahanan kok. Lah yo padahal kahananku lagi ora seneng. Oke, siap. Karo luar wae semaking to? Kudu Napa? karo dopan kok aku iki. Oh, karo lupa. Nah, iki wis ditembak karo dopan. Heeh to. Heeh. Kenapa pacar aku ora ngono kuwi? Oh, siap Pak. Kowe nek dadi putri Lupang. Nah, terus dibuyar. Makanya dia itu nguyang dah sepur. Laundry sepur kayak ini. Ini bocornya Lupang. Guyon, Pak. Nah, nggih, aku kudu guyon ngene iki. Dadi iki sing intine ana, Nggih. ose ya ana, sing bobot ya ana, sing guyon ya enek. Iki ana sing ngesake Mbak Cita. Nggih. Iki nyidam sari nggih. Nggih. Nggih.
mbah miskinem iki nembe gerah mugi ngawaringi jangan ayo Nyidam Sari Pak tak golekane catetane riyen Pak ora apa to apa wis ra nyidam kok mboten nyidam Pak ayo taturke warga Klipuh Wonorejo lagian sumur mulik iki akeh wong padha tirakat lho nggih malam satu suro ya satu Muharram iki dina pertama ana kalender Hijriyah hati-hati lho Pak penanggalan Islam ya menandai tahun baru Islam hati-hati lho Pak apa? kok ndak ana suketi apa kuwi? sundel bolong kan lho Pak ning film kan lho Pak isi apa kok sundel bolong? bukan isi bolong? ya apa jenenge? isi wujud sundel bolong mana kae? kamu ora tau weruh ya? ora tau weruh peristiwa bersejarah istilahnya Kanjeng Nabi Muhammad dari Mekah ke Madinah.
Terus jam sare napa catur kewis iki monggo saya keh pamunten sing durut pinangkane no isih akeh ya mak isih upama sing durut pinangkane mengko dipendhene gara-gara kaya iki monggo kanca-kanca bola-bola
Sekolah di Witoyan kono iki ya do melek-melek ono sing ngersake lagu saka Mas Tony Pak Kriyo Asrul Sani Martawa nyuwun lakon modernisasi desa Kinarto Sabdo iki do diseklep tekan do Pokoyan. Salam kagem sedaya mawon dinawi wijen sami kinarti. Oh. Modernisasi desa Semarani Nyawel. Apa ya bener mugi isih kanca kabeh ya kok dipinakani ya. Iki ya pamundutan saking Mbah Sumiran Sumur Muring nyuwun gedhe sesideman dipun bawani matur nuwun. Ayo. Yo sakas yo maju yo. Sepote yo. Dibawani sesideman. Nggih. Iki sing ngersake Mbah Sumiran saka Sumur Muling, dusun Sumur Muling. Nek mriki iki dusune pundi? Berarti nek lendah iki jembar ya. Nggih. Nek lendah iki jembar. Jembar. Lendah iki kapane wong. Oh. Iki terdiri dari 4 bebuan sing ana acara iki. Termasuk Sumur Muling, Cipuh, barang kuwi. Iki nek karo saras isih tunggal yayah Rino. Oh. Karo saras piye? Sernae nek kalau jenengan nyeluke sinten? Nggih. Nek kalian jenengan nyeluke sinten? Pernae. Wah nek kon sebutan iso angel. Bundet ta wah. Karena ono sing ngepek bodine, ono sing ngepek bayune, ono sing ngepek perunane dadi iki yo sebutan iki angel. Wes sak senenge wae berarti. Dadi iki uwet-uwetan lho nyebut iki piye terkadang anake karo bapakne muni Pakde. Terkadang anake karo bapakne muni Om. Engko kuwi mau lakon das-dus kami mikirke sesebutan pokoke termasuk kowe barang ora kenapa kene ora muni piye ya. Kon manut jenengan. Ya cuma kaya Lah mriki kabeh ki ono tarane kaya matu piye. Lah nek kula ya saya ra mudeng kok jenengan wae ra mudeng. Ayo gawe dhewe pasangan go Gawe silsilah dhewe. Gawe silsilah dhewe. Kowe karo saras ki Mbak Yune tok kuwi. Rupane kok beda. Itu anane. Wis sedurunge kuwi. Jam sedurunge kenyat-kenyat. Oh. Oka protes lah. Protes apa? Nek karo aku diatus dulur, nek karo Oka ora sih. Karo wong ta apa? Aku cencok rondo sengit ya waduh. Panjenengan karo aku iya. Nah, ngono. Sak nyenyem Wis sayang kowe. ora menang aku kok. Bawa nggih, Pak. Awani ya. Wiwitane anderak sampeke bagus
Kira sing nyuwun tembang Lintang Asmara sing nembak Okta dan iki penggemar Saras. Iki piye iki? Wis sinten to wong aku ora paham kok. Jeneng iki sok gawe-gawe. Alah gilo wacane gilo. Iki. Nyawer lali. Pak. Ora jelas. Rasa diomongke berarti. Iki saka wong Godian. Oke ya. Mas Afik. Ngapa do iki? Iki coba ta iki. Aduh. Selendang kuning kang saking bukit Terus. suara kurang Harmoni. permono ning wasesa marang bendera ya celestio pijer nyincangake alis Terus. terus Terus. luwe paten
Oke, terima kasih. Bisa menangani pangundutan saking Mbah Sumiran iki mono bono mania. Bulu mongko saya kae glembang. Ya karang bengi iki akeh sing padha rendake cegah wong tirakatan kok ya no. Bengi yo mah iya. Tenang kowe. Oh, mulane kowe iki wis dadi bocah sing wis akhir dewasa. Dadi digunake untuk sing apik aja nganti banyu iki ninggal marang manembahmu. Iki sasi sing apik kanggo manembah marang Gusti kang bodo matina. Oh kono iya senengo sedekah senengo sedekah marang sapa wae yen pancen kowe duwe rezeki sing luwih. Oh kono iya. Dadi aja banyu tinggalake marang kapercayaanmu to agamamu. Oh iya. Ya pancen bener apa sing dadi omong-omong. Iki apik nganggo gawe nindakake sedekah. Nindakake panembah. Nek wong Jawa ya nindakake prihatin ya meleh. Terkadang nek dalam dia ono sing mlaku. Oh ngono mah. Ono sing ngelih. Oh ngono mah iya. Kalau sing jenenge lakune wong Jawa iki kudu mlaku meleh ngelih. Oh iya iya. Ya ora beda karo sing langsung agama Islam. Tegese mlaku ya apa? Piye? Tegese mlaku ya apa? Mumpung sifat mlaku ana masjid, mlaku ana salat sembahyang. Oh ya mak iya. Tegese kalih nek nang sasi Ramadan ndak poso. Oh ngono mak iya. Ya pancen berapa sing dadi wong iya. Mlaku ngelih melek ora tengah wengi salat tahajud ya kuwi sing bisa kanggo ngedem pikirmu ya kuwi sing kanggo jalaran apa sing dadi sediamu bakal kasebatan apa kaya iya dadi aja ninggalke marang panembah marang Gusti kang bodo matina. Oh pancen bener apa sing dadi kandhang ngono kuwi no. Iki ana pangmutan ninggalkan resmen Okta karo si Anis karo si Endah telu maju bareng. Ninggal katosnan yuk sepote. Ya kaya wektu kaya mak. Wong dasare ngol kasih untuk ngomong enak. Ya. Ayo ninggal katosna.
EGT dunia